Wesh. Ayo kelange kiki. Sak nggone bojoku mirip pemenah kene iki setan kok ana-ana wae goyang yo iki pesek iki pesek. Juas. Ki nom-nomane pesek kok ngene iki. Si kampret masuk pramuka. Si kampret baris pake topi. Naik gunung turun gunung jalan licin kampret gunung. Si kampret aku ajumiyo. Oh garukan. Wayang setan. No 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 no. Aneh. Wayang setan jentek. Jangkrik kingkong. Jangkrik kingkong. Ani ngeri sepingung. Semarang kali ne bandir. Melaku wae ser Mas Pak Ilur oke yo ododolo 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 bubar mangan paling enak. Bubar ngaji paling enak. Bubar dalang paling enak. Bubar awal bojo paling enak. Udut ah. Ah. Nikmat ya, Pak. Udut nyong 76 ge sing maringi kayi. Oh, karo Pak Manto. Ah. Ododolo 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 bubar mangan paling enak. Bubar masak paling enak. Bubar ngaji paling enak. Ododolo
Sampan awon. Bojo paling enak. Udut pisan meneh, udut pisan meneh. Anu lasemi dicepakne. Meloroji. Ah, tinting nemas.